iki Bagong iki. Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripanmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, bayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi dak. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Mulane kawula do geger. Jebulana Priyagung rawuh. Nala garing iki rak. Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak bleguduk suaru gembal. Sumarante, hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina samekowe iki Semar. Regana Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan. Lha wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuataning Semar minangka dadi Panakawan, kekuatane Semar minangka dadi Batur ki kahanane kaya ngopo aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kosike. Dungo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancepke apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki, Gong.
Rumangsaku kok mboten napa-napa, sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3, saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng ngamuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten sak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mendhuk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi ora nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sanggiwange Semanta. Ismaya. Hah? Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku dadi anak-anak aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Ngati-ati lho Pak. Ora satok eleke aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak.
Arepmu nesu bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga ta. Lunga rendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan, kula nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Mongko akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong popo ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakehe ngreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin, mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku wene kekuatan, mboten. Ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedosan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu. Ati sampean kebak drengki srei panasten patiopen dahwen niku mboten apik Penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas, ngelingana. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten.
Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindakke niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluka aku. Ora ketang aku ora duwe. Ning sing becik anakmu tetep urip. Ngoten. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Ngoten? Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi, tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rezekine akeh niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku duwe didol dadekke donga kok kaya aku ya lah sampeyan malah krasa dhewe to mula nek njalu kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lair lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Maning jajalan sukertaning bawah iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men gedibal 17 Ponokawan. Kowe iki men batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah kencomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewiri kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok kok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban.
Nunamit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe enake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate ming tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendian tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndel-ndelke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbah. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bengawan Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bengawan Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani ayo le, papan wong neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Bengawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi papan enter Kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kowe apa aku sing tekani pati? Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karawa semat jasmu modar karo kowe.
Merono ki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muling lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong ndek cangkem kok nomo, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lek nandangi mikir, bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mangan kuaci wae ki. Klecak-klecuk. Nyemeng yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Amoh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ide apa? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya, Ndara Antaséna, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane, to tindak mrene sik. Ya kowe sing kono. Nuwun, Den. Yo. Sapa Gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono, nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa niki tempe niki lek goreng kulae. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho, ya. Awi do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judheke. Masa Bapak dicedhaki Bal Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kangane Semar. Ngono kuwi ya, Tru? Ya, Tru? Tru? Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik.
Cangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Truk. Jaidan. Oh ya Edan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Yang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek yang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi ra. Wis pokoke aku engko tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Ya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu melacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke, ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Anggro sesumbar lindhu bumi konceng kumaludha kundur katup lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ora nrimake rasane atiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib sembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk? Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Lah sak kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak kurawane. Ora gelem bali nekuk penjalin.
Ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weladah Bagong edanan belani bapane wani ro Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengarep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niyop saka Dirgantara nyamber wanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti ki Antarja. Lho kok sing njur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja. Piye Bagong? Sampeyan nang ndi? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mangtrung didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap wis arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung untuk mantun ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Prembandul.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya Prananggana magawe gelari rawang-wang dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo gitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong rasa cerewet Mbah nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, lah dalah ora wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur sejangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho, Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cunda Manik, nek Gusti ngeparengake Cunda Manik, mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora.
iki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Loh, sapa kowe? Loh, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kusik-kusik. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah Berarti bener. apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Oh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, ha. Aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang para sata Kurawa iki mergane patimu. Dadi wisan ya. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir. Ora apa-apa warep. Mati aku. Siramu jebol dadamu walat. Cocok tuh mbak jebol dadamu ya Antasena.
siramu. Mati kowe. Mati kowe. Hoi. Oh. Ah. Pun mati aku. Wah. Wah. Hoi. Hoi. Modale, ayo. Minggir. Wah. Siwa Surtayu Gatotkaca. Iki. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula adosi siwat. Mati. Wah. Wah. Wat. Wat. Wah. Kantong bolong Ndara Durmagati dacal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah ngareman. Modal terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Dadi, oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lah apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Nyahut.
Pisan. Yuk. Ping pindho wae telu. Oh ya. Ping telu ki pet ngono. Ya pindhonya. Ot. Ala popo. Ayo kene, Cik, rada buyel aku. Yo kene sesake ndak ranteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ulah pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok iya kene yo. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak.